Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wal naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkira al-ifadah wal istifada wal hass 'ala at-tamassul bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dalala 'ala al-khair bi wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. قال الحافظ جمال الدين أبو الفرج عبد الرحمن بن الجوزي القرشي البغدادي رحمه الله تعالى ونفعنا به بالعلوم ولسائر الصالحين في الدار آمين في كتابه سيرة ومناقب عمر بن عبد العزيز الخليفة الزاهد العنقال. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas innama khuliqtum lil abad walakin min darin ila darin tunaqiluna. Kita ini diciptakan bukan untuk di dunia saja. Kita ini diciptakan untuk bahagia selamanya. Jadi sangat keliru nek wonten tiyang kepingin hanya sukses di dunia saja. Baru sukses mati, bahkan belum sukses mati. Jadi kita ini harus mempersiapkan diri untuk hidup yang abadi. Adapun kita di dunia ini hanya sekedar perjalanan dari satu tempat ke tempat yang lain, yang ujungnya nanti karek pilihan kita milih surga atau milih neraka. Jadi kita siapkan rumah seindah mungkin nanti di surga. Kita bangun mulai sekarang. Man bana masjidan wa anallahu baitan lahu fil jannah. Terus kita tanam tanaman-tanaman kita di surga, termasuk membaca nama subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar wala haula wala quwata illa billahil azim. Ini termasuk pokok ibadah lillahi ta'ala lah. Kita cari ridha Allah yang abadi. Pun kita juga kemarin sudah membahas hubisal haq hatta yustara. Kebenaran itu dijerat sehingga dia tidak bisa bergerak dan diperjualbelikan. Jadi ini pun kita sudah sampai di taraf itu. Kalau kebenaran ini tidak diangkat, maka dia akan ditekan terus sehingga dia bisa diperjualbelikan. Wis gak usah disampaikan nopo sih, njaluk piro sih. Sampeyan tambah 0 wis gak apa-apa, sing penting ojo diberlakukan masalah ini. Ini ulama sugih ini penting biar tidak mudah dibeli. Biar tidak mudah dibeli. Kadang ulama kuat, gak cekelan duit kuat, bojone gak kuat, anaknya gak kuat, akhirnya angkat tangan, akhirnya gak upisan. Muga-muga para ulama diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyuarakan kebenaran. Nek kebenaran ini tidak disampaikan, maka dia akan ditekan, bahkan dijualbelikan. Kalau sudah diperjualbelikan, alamat kebenaran akan dikalahkan. Wa busita dzulmu hatta yuftada. Terus kezaliman niku akan napa? Digelar itu diberikan kelonggaran. Yang kene ana kezaliman, mosok gak oleh rek. Sakmene mosok gak oleh. Ya wis gak apa-apa kok arek-arek cek teko. Akhirnya diperbolehkan sehingga ketika kemaksiatan ini udah diperbolehkan maka bisa jadi timbul pemikiran ternyata ini tidak apa-apa. Buktinya di sini ada. Contoh mawon perjudian di warkop di pinggir jalan. Ketika di sini ada, maka akan timbul pemikiran di pikiran anak-anak kita. Ternyata melakukan hal itu tidak apa-apa. Di tempat saya sudah biasa. Nah, ini sing bahaya. Kalau kezaliman itu akan diberikan kelonggaran, maka dia akan selalu bisa ditebus. Asalkan dia bisa dilegalkan. Repotnya nopo negara kita negara voting. Negara kita negara voting. Untuk membeli negara itu bisa dibeli.
berapa jumlah DPR MPR, saya miliarder, punya uang sekian, ingin menjalankan begini, harus terjadi, bisa saja terjadi. Nah, ini makanya pentingnya orang-orang berilmu untuk masuk ke parlemen. Orang-orang yang berilmu juga memiliki perjuangan untuk negara, untuk agama dan negara. Makanya kita sebisa mungkin kita bantu, kita berusaha ikut serta di golongan yang menyuarakan kebenaran sebisa kita. Minimal lewat status WhatsApp, minimal lewat status Facebook, minimal lewat status Instagram. Ketika ketidakbenaran ini ada indikasi mau diiyakan, terus kita suarakan di mana-mana. Oh, ternyata suara masyarakat menentang hal ini, maka akan ditinjau ulang. Timbangannya negara gaduh, gak usah sih. Bisa jadi dihapus, bisa jadi ditunda sekian tahun. Nah, ini makanya anak-anak kita, generasi kita harus kita siapkan untuk mengawal negara ini. Untuk mengawal negara, kersane negara niki salat kan sing ganggu, ibadah mboten sing. Nah, sakniki Indonesia di puncak keamanan. Ora ngoten wis lapo mboten sing ganggu. Sama liwat tuang niki. Jaman biyen jam 09.00 pun mboten enten. Pati. Sakniki jam 12 bengi jam 1 niku enten. Mantep. Tuang niku ndurung ngalor niku serem niku wis. Ndurung ngaler lho nggih. Punjen niku lebo. Putika. Harus. Putika. Saat ini berarti kebenaran ini benar-benar sudah mulai disuarakan di mana-mana. Di YouTube, ya, pundi-pundi. Akhirnya banyak orang yang tahu tentang kebenaran. Nah, kebenaran ini dari ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi kita hidup aman saat ini berkah perjuangan Kanjeng Nabi 1400 tahun yang lalu, yang dibawa oleh Wali Songo tutuk ngeriki. Makanya nggak ada salahnya kita ziarah teng wali-wali sebagai tanda rasa terima kasih kita kasih doa. Kita kasih doa, apa-apa daripada babat alas neng Indonesia perjuangan zaman sak monten. Itu seperti itu. Jadi kita harus ikut serta di golongan yang ikut menyuarakan kebenaran. Mestinya ngoten, ketika ada hal-hal sing mboten bener, kita harus berani menyampaikan kritik. Ini mboten saya. Enggak boleh diam. Karena di usul fikih sendiri juga gitu, ada ijma' sukuti. Ada ijma' sukuti. Ketika ada sesuatu kok ulama semuanya se-Indonesia diam saja, berarti ulama mengiyakan. Ulama itu tidak bisa. Ada kemungkaran diam tidak bisa, haram. Jadi ada kalanya orang itu harus bicara, ada kalanya itu orang itu harus diam. Ketika ada suatu hal kok ulama tidak ada yang komentar sama sekali, berarti ini halal. Makanya banyak sekali pondok pesantren ketika ada ini ada saat ini mata uang apa nih? Sing rame saat ini. Nah, ini bagaimana jual beli ini? Boleh apa enggak? Kata sini dulu. Napa Bitcoin? Napa? Ah, niku mulai rame saat ini. Dibahas tentang pondok-pondok. Nah, kita nggak bisa menghukumi kalau kita tidak tahu bagaimana permainannya. Cara mainnya bagaimana, akhirnya ditatakan ahli begini ini Nurut Fathul Qorib gimana, Fathul Mu'in bagaimana, Fathul Wahab bagaimana, Jerome bagaimana, dipadukan hukumnya seperti ini. Ini tugas para ulama untuk memberikan status hal baru, ini hukumnya bagaimana. Kalau kok baik ya kita suarakan baik, kalau jelek kita suarakan. Mana sempat awal-awal Facebook kan haram gitu. Karena pertanyaan yang ditumbuhkan di Basul Masail, bagaimana hukumnya membuat akun Facebook untuk menggoda wanita, melihat foto-foto wanita, masang foto tanpa hijab macam-macam. Maka keputusannya adalah haram.
Karena di latar belakangi pertanyaan seperti itu. Tidak pakai, bagaimana hukumnya pakai Facebook? Mestinya tafsil. Ada dua kemungkinan. Kalau dibuat untuk dakwah maka dakwah al-wasail hukmul maqasid. Nah, hukum sebuah perantara itu sama dengan tujuan. Kalau memang beli pisau itu untuk jihad, untuk melawan Belanda, untuk melawan penjajah, maka harus. Nah, kalau beli pisau ini untuk merampok ya haram. Nah, ketika kebenaran ini tidak disuarakan, maka dia akan mudah dibeli. Ketika kezaliman itu akan diberikan kelonggaran, maka dia dapat semudah mungkin untuk ditebus. Jadi disuarakan oleh seorang khalifah, orang negarawan. Jadi ngaji pejabat-pejabat. Pejabat-pejabat. Nah, kita juga termasuk bagian daripada warga negara. Al-juz'u adapun bagian as-samin yang ke-8. Qala berkata siapa nih? Al-Hafidz Jamaluddin Abdul Farad Abdurrahman Ibnu Jauzi haddatsa menceritakan hadisnya kepada kita sebab Hasan Ibnu Ali yang jadi putranya Ali Al-Ju'fi Anil Mahlabi Ibni Uqbah. Makanya di mana ada tempat yang menyuarakan kebenaran ya kita dukung. Kita dukung. Bukan promosi, kata sungguh ngaji. Ini benteng, saat ini benteng negara ini pesantren. Benteng negara, benteng agama ini satu-satunya benteng pesantren. Makanya Indonesia ini sampai saat ini alhamdulillah keislaman kuat mergo sik wonten pesantren-pesantren. Andai kata sudah tidak ada. Niku mawon saat ini pesantren sudah mulai mengalami napa? Dikatakan maju, dikatakan kemunduran ya, kemunduran. Kalau memang ya macam-macam, misinya macam-macam juga, tujuannya macam-macam juga. Wonten pesantren sing khusus mencetak ulama, wonten sing pesantren sing mencetak macam-macam. Sing apik-apik mesti nih. Ini kita dukung juga karena ini termasuk bagian daripada menyuarakan kebenaran. Qala Dawud sapa Al-Malak Ibni Uqbah, kana ana sapa Umar bin Abdul Aziz yaqulu. Dulu Umar bin Abdul Aziz berkata, "Inna min ahabbil umuri." Sesungguhnya sebagian daripada perkara-perkara yang disukai oleh Allah, ilallah. Hal-hal yang disukai oleh Allah antara lain adalah al-qasdu. Niku sedengan. Fil jaddati ing dalam nemen-nemen. Nek melakukan napa-napa niku sedengan. Ojo dipolno nemen-nemen, mungkin blenger. Nggih. Kayak ngerti wah. Sapa wong maca Quran ngene fadilah diwaca mantun ngaji at-tibyan sama. Marang ngoten sedina maca 15 juz. Meneh 15 juz. Oleh seminggu trauma. Petang tahun gak maca Quran blas. Na'udzubillah min. Nah, ngoten kait ngerti dalile keutamaane tahajud. Wah, wong nek kepengin sukses tahajud, fatahajjud bi nafilatal lak. Namanya itu sih, asa, no, ayat asaka, makoman, mahmuda, sholat tahajud. Insya Allah dengan sholat tahajud, sama mungkin saja diberikan kedudukan yang terpuji. Nah ini kedudukan terpuji ini secara umum. Allah tidak membahas kedudukan terpuji di akhirat, Allah tidak menyatakan kedudukan terpuji di dunia. Berarti bisa jadi kedudukan yang terpuji, yang mulia baik di dunia maupun di akhirat. Ya ane wong kepengin enak dunia akhirat gak gelem tahajud. Biasa tahajud kajenge panas ngoten iki.
Kanjeng Anas interview kanjeng nopo baru tahajud mari tahajud lek mana. Semerap dalil tahajud salat tahajud ya dilampahi sak kuwate. Sing penting saged istiqomah. Wonten dawuh napa al istiqomah khairun min alfi karamah. Sampai wonten sahabat niku sahabate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Amr bin As niku beliau lebih Islamnya lebih dulu daripada ayahnya sampai Islam, masya Allah. Hal ibadah sering kula sampaikan ini. Sing diseduluraken kali kanjeng Nabi kali Abdurrahman bin Auf napa sinten. Apa ambil hal ibadah, saking sergep ibadah bojone mboten kereken. Bojone tinggal tahajud. Gledakno bojone. Awan ditinggal poso. Nggih. Bengi ditinggal tahajud. Mau wonten kancane ndugi ndelok bojone kancane. Mbak, piye kabare, Mbak? Disawang teko kok gak keramut ngene. Kok gak keramut wis ndelok sana rene bojone kanca. Jadi sampean wonten nggih wonten akhire tengeriku wonten nginep. Dinepi wong kanca diseduluraken kali kanjeng Nabi dinepi. Jam 09.00 wis tahajud. Jam 09.00 jam wis tahajud, wis tawangi itu wis tangi. Lha kanjeng tahajud. Ditarik malih. Durung wayahe. Yen jam 12 tangi malih kate tahajud. Wah, turu maneh. Sik kesurien. Bangun terus jam 3 apa jam 3 wis sampai wis wayahe. Mare ngoten esuk dimasakno wong pancen napa diseduluraken kali Kanjeng Nabi dimasakno wonten tamu nginep ya dimasakno. Masak monggo dak. Moh. Pancen mau nek sampean gak sarapan aku mau sarapan. Wis sampean sarapan monggo. Aku poso. Semua aku anggere sampean gak sarapan aku mau sarapan. Wong oleh ibadah kan bener. Sakjane ngeten iki gak usah disampaikan. Wong saiki dipenggak ibadah, kok ibadah ya rasa-rasa diceritani menggak ibadah. Cerita menggak ibadah gak usah diceritakan masalah. Enggak dikongkon gak budal mau dipenggak. Jadi sampai biyen niku sampai sahabat misalnya sergap ibadah dipenggak mboten apa. Jadi wonten sebagian wali-wali niku mboten sekedar toyul ardi tapi toyul akhirah. Sering kula sampaikan bukan hanya ngelepit bumi, isok sak jangka untuk Jakarta sak jangka mboten. Tapi langkahnya itu sudah seakan-akan dia sudah di akhirat ngoten. Sampai donya wis arsa-arsa. Ini kepanggih yang ulun gak seneng donya, Pak. Tambah diuber donya. Terus sampai heran mbek pangeran. Terus di mobil sedikit mobil iki diparani BRI. Kula niku gak seneng donya macare ngono. Jare kanca pinggir kula. Oleh tak tuku separuh. Meneng langsung. Oleh tak tuku separuh nek gak seneng donya. Nggih wong kula niku mboten dagangan mboten kepengin payu. Diserekal mbek kancane. Iya saldone akeh jajal gak payu. Kadang saldone yo. Bingung temenan dia. Ya Allah. Nah ini terus piyambake nggih ngoten injing ngoten. Posoan. Akhire kepanggih Kanjeng Nabi. Dilaporaken ke Kanjeng Nabi. Oh bahkan sing estri sing matur. Kanjeng Nabi suami kula niku ngeten. Dingendikani dinasihati Kanjeng Nabi. Poso iku sak wulan ping 3. Ini termasuk ayamul bait nggih. 13, 14, 15. Niku nek cara dilihat ndiki medis niku nggih. Sae tiyang niku nek kakan panganan kan over. Over sik ditambah gravitasi rembulan. Kira-kira mboten cenu-cenu ta rembulan iki. Iki nek gak diimbangi karo bekam niki meledak apa mana tidak disalurkan. Bahaya niku. Makanya di ayamul bait di mana niku Allah memberikan sunnatullah, Allah memberikan keajaiban, kekuatan di rembulan sehingga memberikan gravitasi, kita dengan poso. Lah poso ini kan
nggih mengurangi tekanan-tekanan sing disebabkan oleh makanan-makanan. Akhirnya awake sehat. Nah niku piyambake diken Kanjeng Nabi puasa 3 hari. Dinyang. Kula kiyat Kanjeng Nabi. Ora dikon muka gak gelem. Sing poso ae kon poso gak gelem. Iki diken muka gak gelem. Kula kiyat Kanjeng Nabi. Ya wis nek sampean kuat poso Daud ae. Kula kiyat Kanjeng Nabi. Ngoten. Akhirnya gini ku, nek teng kalangan pesantren niku wonten istilah poso dalail. Poso dalail niku pendowina poso kecuali hari tasyrik. Wonten arep pondok sing tirakat wonten. Tapi Mbah Mun ngeten mboten seneng. Arep poso tahunan mboten seneng. Nanti wonten tiyang niku poso pun 10 tahun. Hari terakhir sowan Mbah Mun. Cara ngoten duka niku poso kula terakhir nyuwun donga ngoten Pak. Bareng esuk mari ngaji Ihya mertamu. Lah kebiasaane Mbah Mun mantun ngaos Ihya langsung terima tamu. Ngoten santri-santri mantuk teng kamar, tamu mlebet. Tapi nek biasa kula mboten mantuk, teng-teng pisan njaluk sarapan. Ngenteni sarapan. Aduh, Mbah Mun apa? Injing mertamu. Monggo didhahar. Konco liyane mah barokah iki. Sekone Mbah Mun barokah omongan telap-telap. Mantap. Monggo didhahar. Mboten, Pak. Lapo? Niku ngoten. Siap. Kan gaya wae. Ngomong poso ngarepe kiai gaya. Arek monggo aja. Dipaksa kene to, padahal terakhir. Akhirnya tengah ngaji kita dikoclokan kalian. Ya wong kepengin sugih poso 10 tahun, sitane gak sugih, tuas keluwen sugih. Tuas keluwen kasih to sugih. Oh niate keliru, niate poso kepengin sugih. Lillahi taala. Jare wong pian nirakati. Anak teng sareng niku lebih mengedepankan ngaji. Daripada sampean poso tapi ngajine ongap-angop turu-turu, mending gak poso tapi ngajine fit. Nah, aku lo milih niki mau. Esuk sarapan ngombe kopi. Beduk makan siang ngombe kopi. Sore makan sore ngombe kopi. Sedina ngopi ping 3, tileme 3 jam. Jam teng sareng. Kadang nek kurang tilem mlaku koyo mibran. Wah, iki temen tak. Niku tarekoe sareng. Niku pancen riyen pun wonten namine nek mboten salah Mbah Samsia. Niku poso 10 tahun. Ndukur-ndukurane sareng. Akhirnya belum ngendikan wis mondok sarang dijamin. Nek gak alim ya sugih. Tapi nek kula njaluk karo-karo niki. Nek gak alim ya sugih. Niku teng sareng. Wis santri sareng kadang mulai niku isin. Tiyang ngriki niku nggih. Recep poso, Sakban poso. Bapak kula niku Recep nggih, Sakban sampai Ramadan 3 bulan bapak niku. Mbuh anake sapa sing iso nglakoni. Tadi Recep, Sakban, Ramadan 3 bulan. Kula anggere mantuk Recep. Kan sing sarapan, gaya mie karo mbok. Sing nang pondok gak poso sing nang poso. Nggih Sakban nggih ngoten. Tak tetepne ya anu bapakne. Mergo teng sarang sing penting ngaji. Mergo napa afdalut turuq ilallah thariqatut ta'allum wa ta'lim. Sebaik-baik jalan menuju Allah adalah belajar dan mengajar. Karena dengan belajar agama kita tahu syarat rukunnya ibadah sehingga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa malih nggih poso nggih sregep niku wis luar biasa wis wali niku. Wis wali ngoten. Ane kados niki napa? Dawuhe Kanjeng Nabi al-qasdu fi dawuhe sinten Umar bin Abdul Aziz hal yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala al-qasdu fil jiddi. Niku fil jaddati. Dalam kesungguhan. Akhirnya piyambake niku di ngendikane kali Kanjeng Nabi ngoten. Maca Quran nggih ngoten.
maca Quran. Bahkan sering sahabat niku salat sak hataman nggih. Salat sak hataman niku sak hataman. Salat sak hataman Quran wis barokah estu waktune. Saiki sak minggu gak kok nyekel Quran. Halo. Seminggu gak kok nyekel. Betapa sibuknya wong sakniki. Ya alhamdulillah wis ngatam Quran. Mugi-mugi saged istiqomah. Tambah barokah sedanten. Nggih barokah lumuber nang kanca-kanca. Yang niku hatam Quran sak hataman niku berhak punya jatah 1 doa mustajabah. Mangane wonten tiyang niku sing mergawe gak koper nyambut gawe njaluk tulung arek pondok. Atau nomor Quran aku dihajat ngene, pun kirim sampai nomor rekening. Tadi wen ada ini wis gak melok tirakat. Duit ya duit hasil bisa arek pondok sing macam niku masyaallah pewantor. Wonten malih wala kiai niku ngoten. Dadi wonten tiyang sakit ngoten niku sing nglakoni arek-arek. Dadi kiai ini tengok-tengok. Napa sakit ngeten, nggih wiritan ngeten-ngeten rek lakonono. Sing nglakoni arek-arek wiritan. Waras. Al-qasdu fil niki terus napa? Piyambake ngoten, maca Quran terus. Ketika beliau mencapai di usia senja, baru angan-angan. Iya. Awake kita mbatu, betul Kanjeng Nabi. Wis mulai gak kuat, getun. Termasuk pesan Kanjeng Nabi napa? Niku wau akhirnya dikurangi. Wong pun sepuh kan mboten kiyat kan. Mboten kiyat. Wae istirahat. Jadi Kanjeng Nabi niku ngoten. Kanjeng Nabi niku tidak ingin memberatkan kepada umat. Makanya mboten saged tahajud maksimal duha maksimal 12 nggih paling tidak 8. 12 kali 8 sayan pundi? Nek maksimale 8, tapi sing paling apik niku sing maksimale 12, paling apik napa? 8. Mergo napa sing paling sering Kanjeng Nabi nglampahi 8. Napa sing paling sering dilampahi Kanjeng Nabi niku sing paling apik daripada 12 terus trauma. pendak nek pas beteng etok nggih. Beteng etok digeyet nomor mantun longgar wis leher-leher. Jangan lupa salat duha wis. Makanya yang niku dikondisikan tidak pada zona aman itu sebuah kenikmatan. Makanya terkadang kita harus menjerumuskan diri pada zona yang tidak aman. Cek gelem donga. Wah, awak waras duit wae. Kate ndonga niku aras-aras. Makanya wis kejepit pit wis. Niku malah alhamdulillah. Isok nangis niku wis ngoten niku. Walaupun gara-gara donya dedek-dedek. Kan lumayan nangis bisa. Jadi setiap anggota tubuh yang terkena tetesan air mata karena takut dosa niku tidak akan tersentuh oleh api neraka. Makanya sampean sholawatan kangen Kanjeng Nabi sampai nangis. Kalau ini kok jadi carno, kusek-kusek nawak ini. Kusek-kusek nawak. Napa malih eling dosa, eling haibaya Allah. Galaksi ini gawenane Allah. Bumi gedene ngene genane Allah. Aku nang tengah laut jembare ngene genane. Danian kowe opo gedene. Akhire krasa awak dosa akeh, wedi nangis njepipir keluar air mata. Diwadahi baskom. Nah, Umar bin Abdul Aziz kan enggak ada anduk khusus ya. Anak khusus damel ngelap air mata nih wonten anduk khusus. Kita nangis saya enggak tahu. Nangis saya enggak tahu. Terlalu enak. Kita ini ambek Allah terlalu dimanjakan sehingga kita lupa menangis di hadapan Allah SWT. Niki kadang nek cara wong barokah. Tapi nek cara ahli suluk niki bahaya. Kadang bisa jadi istidraj. Dilulu ambek pangeran. Yo, nyomu pikirno terus aja mikirno aku. Awas nang akhirat gak tak pikirno awakmu. Iki
kadang istidraj. Ini nek nglampahi napa-napa dengan sing penting kontinu. Maca sak ayat diangen-angen, rong ayat diangen-angen, syukur-syukur kata diangen-angen. Dadi yang maca Quran itu semakin banyak modal ilmunya, semakin banyak hasil yang didapatkannya. Makanya Imam Syafi'i ini setiap baca Al-Quran dibaca satu kali dapat ilmu baru satu. Diwaos malih ansal ilmu malih karena modalnya kata. Sampeyan dadi ahli psikologis. Maca hadis Kanjeng Nabi bab nikah. Bagaimana keajaiban pemikiran Kanjeng Nabi? Nggih. Bagaimana model pemikiran Kanjeng Nabi terhadap keluarga? Itu luar biasa. Nabi niku mikir umat sak donya wis paham akhirat, paham langit, paham bumi. Ngoten kali garwane sik kok berguyon. Bahasa tanazul. Jadi di kedudukan beliau yang sangat tinggi, beliau napa nggih? Kayak ngoten merendah sampai mau bergurau dengan wanita. Dengan istri-istri beliau sik kok balapan Melayu. Maro ngoten sik napa niku beliau tidak lupa. Di samping beliau punya kewajiban sebagai suami walaupun beliau adalah seorang nabi dan rasul. Kadang dadi juragan dedek bojone gak gamane belas. Tinggal peletas. Ya ditelepon. Penedo. Ya napa anake? Setengah jam. Yang gak lapo-lapo, yang kayak gambar love. Ngoten. Seneng punan ngoten. Yong yang kono duwe blas. Padha ae kono. Luange. Cek lumayan. Daripada wis kano yange karo duwe. Dijejek petik ta iki. Mati. Al-Qasdul Jati. Terus ngeten iki sedengah. Mane kadang niku tiyang kok dikai sawargep ibadah saged kontinu kuat terus niku kenikmatan yang luar biasa. Yang wis dikai kekuatan temenan ambek pangeran terus dikai rasa seneng kayak kekuatan niku wis anugerah yang sangat besar. Mane betul Gus Pak. Wong gak usah macam-macam, dikai sujud nang pangeran wis alhamdulillah. Niku wis kenikmatan sing luar biasa. Saged istiqomah mulang wis nek kadung pegele metu, jenuhe metu, sumpeke metu. Wis kon ngaji jajal. Masyaallah. Kudu mlayu-mlayu nang ndi wis dunyane ya wis iku wae. Wis ndonga ya Allah, paringi kekuatan banyak. Terus sing nomor kali al-qasdu fil jaddati. Niki sedengan. Tapi nek kita niki dikai dalil niki gak cocok. Kita kadang nglakone durung kok wis bahas sedeng. Kita niki dikai dalil-dalil motivasi. Mestine nggih ceritane ngene iku wau Abdullah bin Amr bin As niku sing diceritaken nang jero. Ki lho ana sahabat sing salate sampe ngene. Ki lho sahabat sing maca Al-Qur'an sampe ngene. Lah sampean? Lho ngoten. Cek terpanggil. Nah, termasuk metode dakwahipun Habib Umar bin Hafid niku ngoten. Beliau di metode mauidhah beliau termasuk katakan membahas sabar, ayate, hadise, marung cerita kesabarane wali-wali, kesabarane sahabat, kesabarane para nabi, baru diempakno terus bagaimana dengan kita? Kesabaran kita sudah sampai taraf apa? Ada masalah perjuangan apa? Sebagian daripada metode dakwah. Terus marungatan napa? Wal afu indal napa? Maqdarah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masyaallah. Memaafkan ketika mampu membalas. Niki. Memaafkan ketika mampu membalas niki sangat disukai oleh Allah. Membalas ini macam-macam. Membalas ini macam-macam. Termasuk dilampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ketika Fathu Mekah.
Fatu Mekah niku kan umat Islam pun di atas angin. Nggih. Ngedruk Mekah sak monten pasukan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Akhirnya sahabat-sahabat yang pernah didolimi kan jengkel juga. Aku benang Mekah diane aya diono ngene. Ayo diajarkan kok ontok-ontok ngoten. Dendam itu masih ada. Kalau dendam ini masih kita pupuk, berarti kejahilian kita masih ada. Nek ningalinge jelas agama Islam sing digawa Kanjeng Nabi niku nopo di luar nalar. Terus pokoknya nopo. Wong kok gak oleh nuruti hawa nafsu. Niku kan nggih pabur lho niku lho. Di saat umat Islam niku menang, wayahe enak-enak jotosi gak oleh jotosi. Cara biyen niku wis diusir sama bahkan dipateni kan. Ibu Yasir dibunuh, bapak Yasir dibunuh, Bilal disiksa kaya ngoten sampai juragani. Lho ngoten bareng Fatu Mekah gak oleh balas dendam. Kanjeng Nabi malah woro-woro, sapa mlebu omahe iki aman, sapa mlebu kene aman, sapa mlebu kene aman. Akhirnya mlebu Islam. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku napa? Termasuk hal yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu memaafkan ketika dia mampu. Termasuk ngeten. Lah kemampuan ini banyak hal. Ada yang mampu secara jabatan. Aku ben dicak-icak mbok wong iki awas. Awas iki. Orang tak gusur ya main tak jupukno bul dosa tak tukune bah. Jadi orang bisa lewat jabatan, bisa lewat finansial keuangan, bisa juga lewat doa. Yang kena didolimi kan punya doa mustajabah. Niki ngeten. Nek sampean didolimi wong punya jatah doa mustajabah sampean gawe maksudno wong eman-eman. Mending digawe menyukseskan diri saja. Waduh aku didolimi. Didolimi. Ya Allah. Terus Kanjeng Nabi yang didolimi niku doa mustajabah. Doa mustajabah ini saya minta ya Allah. Berilah saya kesuksesan bla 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 bla. Daripada taman masuk wong zaman oleh apa? Apa yang kita dapat? Kapok. Terus oleh apa? Zaman oleh apa? Kalau apa? Mending dibuat mendoakan diri sendiri. Utawa tiangnya didongakno. Kanjeng Nabi Muhammad SAW termasuk di luar batas kemampuan manusia maling Kanjeng Nabi. Kok niku wau gak oleh dendam. Terus Kanjeng Nabi niku ketika niku lho dakwah teng Thaif kan diantemi watu sampai getiin Kanjeng Nabi sampai wonten sahabat sing awake didamel tanah Kanjeng Nabi diantemi watu. Kapan-kapan ngriko nggih bareng-bareng nggih insyaallah nggih teng Thaif numpak bis ngen salat teng nggen sing nate dilenggahi Kanjeng Nabi nggih mangken wonten delima sak menten-menten nggih ziarah teng mriko wonten Abdullah bin Abbas Kanjeng Nabi niku denger iku diantemi watu. Jelas Kanjeng Nabi di atas wis menang lah cara setan. Wis didolimi terus malaikat bagian Joko gunung nek mboten salah menawarkan diri. Kanjeng Nabi napa tiang-tiang niki kula bleki gunung. Lho, malaikat sing mboten gak ada nafsu niku lho emosi. Nggih. Malaikat punya nafsu napa mboten? Mboten. Lho niku lho saged emosi. Lho Kanjeng Nabi bisa ngontrol diri. Berarti kekuatannya Kanjeng Nabi niku di atas malaikat. Makanya ketika Isra Mi'raj malaikat Jibril mboten saged mudik, Kanjeng Nabi sik saged mudik malih. Terus malaikat Jibril nek kula terusaken malih kobong sayap kula. Niki kedudukane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ketika ditawari jelas nek Kanjeng Nabi niku katakanlah nurut hawa nafsu sampean iya aku diantemi watu. Kapok mboten. Malah didongakno Kanjeng Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berilah petunjuk kaum saya. Karena sesungguhnya mereka tidak tahu.
andai kata mereka tahu bahwa saya nabi dan rasul, pasti mereka akan beriman. Dereng semar Gusti sakno dereng semar. Jadi kadang kita ini harus memaklumi seseorang atau orang lain dari sudut pandang yang lain. Kadang motor nopo macam-macam. Wal afu indal motor. Jadi memaafkan ketika mau. Ini macam-macam. Ya urusan bisnis. Urusan bisnis. Nek teng Tuban niku wonten kiai niku ndamel bisnis. Bisnis niku nek laris, akeh sing ngelirik. Sampai wonten tiyang sadaya nopo. Bayi enteng ngriki mboten enten sing sadaya ngeten kula tok. Dadi niki anyar aja kabeh. Tapi yang Tuban wonten kiai niku wonten buka toko sadaya ngeten. Dereng wonten tiyang sadaya. Akhirnya tiyang kok rame terus. Berarti dodol ngene iki lah timbul saingan 1 2 3 medang. Ditutup toko. Mikir maneh. Dodol apa ya sing durung didol wong. Pencetus niki. Akhirnya napa? Empuk dodol maneh. Disaingi tiyang. 1 2 3. Wong-wong akeh sing nyaingi. Tutup maneh. Mikir maneh. Niki jenenge napa? Al-afu indal kudu. Sampai walaupun bisa mengalahkan itu sampai tetap lebih mengalah. Nah, kula niki rada pikir-pikir, kok dodol beras, jamaah sing ngaji ana sing dodol beras. Wis gak iso dodol beras. Kate dodol macam-macam kok iki wis ana sing dodol ngene kok gak gelem ngaji kok jare disaingi. Wis Pak. Sentuh. Sungkan. Sentuh sungkan. Masyaallah. Wal afu indal kudur niki masyaallah. Teng bojo. Sapa sing kalah karo wong wedok? Menang cara duet. Tapi sing kata kalah napa ngalah karo wong wedok? Sing kata niku kalah napa ngalah? Engkau nang mengalah untuk menang, dituruti cek oleh kelewan. Mengalah untuk menang. Kalah cangkem. Teng bojo ngoten. Walafu indal maghfir. Jadi kula nate dirasani wong ya. Gara-gara walimah kula bahas. Asline umba-umba, ora blonjo iku kewajibane wong lanang. Warung mantun walimah menene kandhani dulur kula. Aman dirasani wong-wong nang warung kok lho. Bener tak kaji ku jare. Teko ndi dalile jare lho sampean karo iki kewajibane wong lanang. Kewajibane wong lanang. Wong wedok niku teng kasur tok. Teng kasur tok. Tapi nek niku disampaikan nang wedok meneh dalile wong lanang-lanang ya mbok. Wis nyambut gawe kok ngono mbok. Makane sakniki niku apik-apike wong wedok gelem mbok niku wis apik-apik wong wedok. Mestine niku kewajibane nyusoni niku lho kewajibane wong lanang. Kok saged? Ayo sing duwe susu wong wedok. Kok saged wong sing duwe susu wong wedok. Susune penjol. Ngeten nggih. Nafkah istri kewajibannya sinten? Suami. Menafkahi anak, makan, minum, pakaian semuanya kewajibannya sinten? Suami. Makanya teng Arab tempo dulu niku wonten buru susong. Buru susong. Kanjeng Nabi disusoni sinten? Halimatus Sa'diyah. Berarti sing bayari sinten? Mestine bapak.
Berarti tidak sekali nambah. Dadi ngoten, nek pancen wong wedok gak gelem ya wis. Sampean ya wis anake tak titipno wong. Cek dimong sak nyusonine pisan. Nyusonine tak kei nemak tak kei 400 sak wulan. Ngomongnya tak kei 600. Bojo gak bingung kira-kira. Dhek sak juta dikekno wong. Kekno aku wae. Ya tak mau dhewe duwe kene jare. Ngoten mestine buru ngomong niku ngoten, buru ngomong kali buru napa nyusoni. Kanjeng Nabi niku dirahmat kali sinten Halimah As-Sa'diyah. Ana wong wedok kok nggih ngomong mbau banget kok ana ramene dhedhek ya sampean ngalah. Wis meneng. Nggih. Ya. Wis Sayyidina Umar wonten tiyang kajenge wadul lho. Nggih, bareng tutuk ngarepe terus Sayyidina Umar disentaki bojone kudu. Jare setan iki wedi kok nek disentaki bojone. Apa wedok le banget timbang setan. Allah. Wah, terakhir bareng tiange mantuk krungu swara srek-srek ngene Sayyidina Umar kerasa buka lawan. Mboten napa lagi kula disentak bojo kula kajeng wadul jenengan dhewe disentak. Akhirnya terus Sayyidina Umar kata piye pancen wong wedok ya pegel jam 3 wis masak. Nyusoni anak 3 jam napa dalu turu gak tanek nggih. Bapakne lho ngorok-ngorok sampe krungu sak RT. Bojo anak nangis titik tangi ngoten. Tangi nyusoni. Akhire gak tanek, awan rada ngreges, sik umbah-umbah. Kora-kora. Bengi njaluk pisan. Alah ya. Guru sabar. Belanjane gak janji bisa. Ya Allah ya Allah. Makanya nek kula tingali ngeten kaya-kayake wong wedok Indonesia niku ahli swarga kabeh. Nek ningali ngeten iki swarga kabeh. Oh, tapi terus Kanjeng Nabi sing akeh nang neraka wong wedok-wedok. Gara-gara napa nggih? Dibelanjani engko nek kadung ngamuk metu omong, "Aku gak tau dikai dhuwit," jare. Lho ora, 15 tahun jare gak tau dikai. Lah wingi anakku dikai sapa? Wong wedok kadung murmur ngoten. Dadi wal afu indal maqdar. Wong niku sing paling disenengi Allah niku memaafkan ketika dia mampu untuk membalas. Kok seumpami wonten cerita niku Habib Umar bin Hafid. Niku enggak ada tanah, sertifikatnya nggih dibawa oleh beliau. Niku tanahnya diakoni wong. Ini terus putrane. Cara ngoten matur. Kita ini kan hak kita. Tanah kita, sertifikat atas nama kita. Diroyok tiang kok jenengan meneng mawon. Terus putrane. Kan secara hukum kan benar ini. Ayo tokno. Dhuwitmu ora meneng aku sertifikat kecekel. Aku nek cara tiyang mriki ngoten. Sayyidina Umar pun diwaduli putrane ngoten. Terus mboten Sayyidina Umar, Habib Umar bin Hafid. Terus Habib Umar ngoten. Nek urusan akhirat diroyok wong tak rebut. Nek urusan akhirat diroyok wong tak rebut sampai akhir. Tapi nek urusan dunya direbut wong tak cung barang dunya. Ini lak koyo wong dondong. Nggih. Ngoten. Dadi apa maneh kacik sak sekil rong sekil ngoten. Anu apa ya direbutin damel prostitusi ya. Mboten. Ya. Lah nek ngoten nggih harus direbut, harus direbut. Makanya termasuk jihad niku nuko-nukone tanahe wong-wong non muslim iki. Sampeyan tukone kabeh. Termasuk jihad. Cek kecekel wong Islam. Nggih damel gedhekno agamane Gusti. Warifku fil wilayati warifku lan berbuat lembut fil wilayati di dalam kekuasaan. Ketika jadi pemimpin yang lembut. Makanya zamannya sinten niku. Sayyidina Umar napa sinten niku ketika kajeng ngelandas ngriyane tiyang Yahudi terus marang ngoten
seorang gubernur Islam waktu itu sinten iki. Kajeng ngelantas sama tiyang Yahudi terus dilaporaken marang ngoten tiyang Yahudine dikawani napa? Belum digarisi damel pedang. Sret grek gitu. Iki lho sampean gawa sampean kene. Tiyang Yahudine tolak. Kene lapor pengaduan dikai belum digarisi ambek pedang. Bareng ngoten opo karepe kok mulih ambek angen-angen marang dilaporaken teng gubernur sing kajenge ngelantas. Langsung nangis dibalekno kabeh. Terus tanggo wonten napa? Sampeyan kok ngeten. Akhirnya dijawab. Iki ngelingno hati-hati sampeyan jange dadi belum. Dadi wong sing lurus. Engko sampeyan tetep dihisab kali Allah Subhanahu wa taala. Ojo berbuat zalim dengan kekuasaan dibalekno. Akhirnya tiyang Yahudi ini masuk Islam. Niku. Jadi metode dakwah Islam niku sampean lakoni tok niku lho wong wis tertarik. Andai kata kita tidak teriak-teriak, ayo masuk Islam, sampean amalkan Islam itu sendiri. Niku sudah menarik. Bahkan wonten lare sing mlebet Islam ini gara-gara napa? Tahlilan. Gara-gara napa? Tahlilan. Kok enak ya wong Islam ana wong mati mlumpuk, tengok-tengok oleh mangan, oleh jajan, ana ngombene, ana kopine sik dikeki rokok. Nek oleh potong dino dikeki duit. Oh itu dikeki sarung. Enak ya jadi orang Islam. Akhirnya tertarik masuk Islam. Masya Allah, Islam itu agama yang ada Wali Songo. Wali Songo itu kenapa Wali Songo itu sangat menarik bagi orang Indonesia? Nek cara sejarah Indonesia, mereka adalah pedagang dari Gujarat. Jadi sisi pandangnya negara niku dari sisi bisnismen. Karena mereka adalah pedagang dari Gujarat. Dari sekian pekerjaan sing akeh barokah keuntungannya niku di napa? Dagang. Makanya dengan berdagang beliau punya keuntungan, ketika punya keuntungan digawe loman. Itu termasuk sisi daya tarik Wali Songo. Pedagang-pedagang dari Gujarat katakanlah yang dagang dadi grosir besar teng mriku. Duwe akeh. Ayo selawatan kayak dhek kabeh. Zaman biyen golek pangan angel, dikeki ponge wis seneng. Wah enak ya nang kono tengok-tengok bengok-bengok selawatan terus dikeki jajan wareg. Akhirnya yang tertarik kabeh. Terus dengar-dengar iku disampaikan akhlake Kanjeng Nabi. Akhirnya mlebet Islam. Wangel cara dhewe merubah ideologi niku wangel. Lho sak Indonesia sampai mencapai pinten? 90% Indonesia dengan akhlak seperti ini. Saya sering coba matur napa. Loman itu penting. Ana wong nakal loman, ambek ustaz medhit. Wong tertarik pundi? Tertarik berandal sing opo ustaz opo. Ustaz melekai kayak Kristen dekeme. Kayak napa? Gak tahu buka blas. Angane dadi ustaz sing loman. Wariku fil wilayat. Muka-muka untuk sing gawe loman. Amin Allahumma. Akhirnya wong tertarik. Wariku fil wilayati, berbuat lembut ya, anak dan keluarga ya, nek presiden gitu rakyat. Silakan yang mau bertanya. Saya Pak Presiden. Ya silakan. Saya mau bilang satu aja. Nopo, mohon sayangilah kami rakyat jenengan gitu loh. Cukup wis. Warifku fil wilayati, berbuat lembut dalam kekuasaannya teng rakyat niku harus berjiwa rahmat. Nek Kanjeng Nabi niku teng umat niku sangat berbelas kasih. Makanya nek ningali orang-orang yang dekat karakternya dengan Kanjeng Nabi, yang berusaha keras ingin mengadopsi karakter baik Kanjeng Nabi, niku siapa?
keturunane Kanjeng Nabi. Wong sing paling kepengin niru kaya mbae sinten? Mestine putune. Maya penting ali habaib-habaib niku oleh kepengin niru Kanjeng Nabi niku. Teng umat Kanjeng Nabi niku sangat rahmat, sangat welas. Mane sampai para habaib niku teng umat Kanjeng Nabi loman-loman. Wonten kanca kula niku Habib, setiap dagangan napa-napa niku alhamdulillah dagangan entek. Dikekekno jamaah. Nggih, dagangan entek terus, dikekekno jamaah. Kulaan sarung ngoten niku, wonten arek takwa. Beb, boleh ikut ngaji, Beb? Ya, boleh, silakan. Loh, jualan sarung, Beb, berapaan, Beb? Suka? Iya, suka, Beb. Hadiah. Ada kaos, totolan kaos dalam nih semua restorannya tiang umroh nih loh. Wah, Beb kaos pintenan, Beb. Ngaji terus ya, hadiah. Entek terus. Empu menikulaan gawe apa? Wis gak masuk akal.